Woi. Kualik iku woi. Kualik iku goblok. Kualik. Yo, drag. Yo. Aduh. Hampir lanjut ya dong. Gosok. Thôi. Hiduplah engkau denganku. Hider. Dengarkanlah. Oh, mati ketu. Kuy mangan. Oi. Aduh, banyak gagal. Aduh, sakit. Aduh. Nyo plastike, ora nek nonton TV ra ndek klethikan. Iki plastike ndak lunga apa sih to? Lah bener ra nggo mule. Iki. Tek. Kok nek delok TV kok ra ndek klethikan nyo nggawa mule ndak. Kayak plastik ndak ra gelem ngono pitik. Ya Allah, ini gimana konsepnya? Mungkin ini yang namanya terikat tapi nggak diikat kali ya. Itu loh jilbabnya nyangkut sama masnya. Ya Allah mas. Oke guys, jadi ini pemandangan Jumat paling aku suka. Coba aku sana. Kita lagi Jumatan. Kayaknya apa ya? Hei! Gedangnya siapa wi? Uduk maksud wi. Aku ya lek ndedek gedang wis iki lho, rada gedhi genter ya, cepet. Apamu? I'm begging you.